Oh, Bagas karo Bagus. Nah, ya. Salah gungkas kono wis aten iki. Spesial buat keluarga besar. Keluarga besar dari Bogor. Dari Bogor. Mas Bagas karo Mas Bagus. Mas Bagas karo Mas Bagus. Sudah ini ya. Terima kasih Mas. Sudah. Aku tak boleh. Iya. Mas Bagas. Sekop. Sing tua. Sekop. Terima kasih. Terima kasih Ganteng. Mikir kuduwe. Mikir. Mikir lan cantik. Bersaiki mumet andase. Aduh penake. Sing sedina kanggo Mas Bagas. Tangane. Mas Bagus Ayang Bagus, ayang Bagas. Mas Bagas ikut berdiri yuk. Nanti saya berdiri. Maunya sama kamu loh. Madep ke sana Mas. Joget aja joget. Angel. Ayo Mas Bagas. Mas Bagus. Mas Bagas goyang dong. Aduh penake sing sedino kanggo sapa. Sing sedino kanggo wong liya. Sing sedino kanggo wong liya. Udah Mas, gimana? Bareng Sendana HRT Audio. Mas Yuda Mriki Mas. Mekar lan semi puspita ing taman sari.
Sandana HRT Audio atur suwun. Bapak bisa goyang, Pak? Bapak mau digoyang? Lungeng mekar lan semi puspito Kakak makan dulu. sari Dihabisin. lung manung sewengi kalauan wulan dadari monggo monggo ngalam barong sasmita sang kumbang wewayang rasang pucuk sarine ayo aku sumaning ratri hembong sawiji pinanti mematri sajroning ati kasepi lintang-lintang panjeron mohaka riksa hatiku ayu sang rino kusuma wijaya hatiku ayu sang rino kusuma Kusuma Wijaya sampun. Ini koleksi terbaru bersama Sandana ya, Dek. Nggih, siap, Mas. Iki ngopeni wong akeh awake dhewe pokoke kudu daset. Pak Muhaimin. Monggo Bapak Muhaimin. Iya lagi. Kabeh Pak, kabeh Pak, kabeh Pak. Bapak Muhaimin monggo. Juragan konveksi lho Pak. Wah, ini. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu eneng kono kae gawang-gawang angel esemane yo. Bangga Bapak Muhaimin. Bapak, monggo. Muga muga Sik, aku biasa. Aku ngenteni merga eling Mring janji-janjimu. aku bisa Nambani loro asmara.
ngersake lagune Lungite Ngasmara. Nyanyi dhewe ya. Nyanyi sendiri dong. Pokoknya nanti sowan ke depan panggung nggih Bapak Mohaimin nggih. Pak Mohaimin mau di sini apa di panggung? Apa di Inul Vista? Happy Papi, Dek. Happy Papi. Oh nggih. Oh, mobilnya Baik, Contado, kami Mas. informasikan kepada pemilik mobil dengan Terios dengan nomor plat B1689 FIA B1689 FIA Terios dimohon untuk merapat ke parkiran untuk bisa menggeser mobil sebentar. Nggih. Sampun nanti hitungan sampai 3 kalau belum digeser saya lelang Kita untuk jual door ya. press. Ditum bareng-bareng. Ayo tintekke. Aku ngenteni Bapak Mohaimin Monggo Pak Iskandar. Mohaimin. Spesial buat para tamu undangannya. Delong rasa rasane nanging jroning atiku yen kelingan esuk kemuyumu kelaran soro gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Spesial buat yang punya lagu. Aku ora ketemu keguga atiku tunggu suaramu. Aku mau ngepisah ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa cepet dadi rondo. Mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni Silakno aku kapas wis cukup lawetno kelakon tresno iki bakal dadi crita tresno warata sampai saya punya pojok. Semuanya monggo yang pojok. Salim dulu sama yang punya lagu. Yang mana yang punya lagu? Suwe-suwe ora Sore, Bapak.
tresno uga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresnaku paling gratis tak tembangke saben kangen sliramu saat nangis aku nangis nanging tresno wis nangis tak lakoni kanthi ikhlas ati. Spesial buat Bapak yang punya lagu. Terima kasih Bapak, berkah Silano aku Kang Mas, wis cukup lalino. Lakon tresno iki bakal dadi crita tresno waragono. Bapak, ini belum habis. Mungkin lagunya apa Bapak yang punya pojok? Aduh, Monggo Pak Sumarsono. Bapak Kisna. ayo Mas, ditoke dong Mas. Ayo Mas ditoke apa tak toke Mas? Ayo. Sampai bawah. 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 Iki apa to Kia punya? Aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan. Pasti wae jajanmu yo enak tenan. Piye Mas? Monggo Bapak Sumarsono. Hah? Yang punya lagu. Lah sampean sih ngono Mas. Ayo. Sama tune ta? Oke. Ayo metu ora? Masih gak metu Dek. Trio, trio, trio. Trio jengkel.
ngerti. Aku gak ngerti, mbok yo aja bingungke. Yo, Jemblem sing mbok gembol kuwi sadara. spesial buat Bang Kakung. Aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Kuwi jenenge jemblem. Jemblem sing kuwi dik sing kuwi endi mas mosok ra ngerti aku gak ngerti kok yo aja bingungke yo jemblem sing mbok gembol kuwi aku nyidam jemblemu jemblem sing endi Emblem sing kuwi sing endi mas sak ora ngerti pancen ra ngerti kaya aja bingungi yo jemblem sing mbok gembol kuwi matur suwun Niki rombongan saking keluarga besar Gindingan.
Saduhu tak enteni nganti saiki. Dik, Pripun? Masing. Sampun, Pak. Penyanyi mulang ngono lak dong kemayu. Ora ya ngono wis do payu-payu wis nampa duit malah saya kemayu kabeh. Kaya
Wis sik dicek. Kok sing gedhe dhewe pojok lho. Hah? Piye? Berarti wis gedhe dhewe metumu dhisik dhewe lho ya. Apa kowe ra kelingan Matur sembah nuwun kadang-kadang saking Campur Sari Sandana, campur sari yang lagi hits. Oh, saletik-saletiknya. Esok awan nganti bengi monggo bunga yen lakon nyanding slirane monggo esok awan nganti bengi Sarwa ngoceh dhewe kalih
keluarga saking Pacitan ya, Nduk. Spesial Mama cantik yang punya perasaan. Ini jogetnya laki. Laki ya, laki ya. Oh, harus laki. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki nela kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan negane kok melayu apa kurang kenceng pungkasane kowe gendang tali kutang saikine male ireng roan-roan Ora tahu diubah. Iki mestine takkan kutang iki saikine kari tali tali kutang saksi tresnaku kang suci ku paring ora sane ayo golek yuk Mama cantik. tatukone wujud tali sakotange saikine lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane nemewi kowe melu aku lakok mlayu apa kurang kenceng pungkasane eci gendeng tali kutang saikine male ireng saikine kari tali kutang saksi tresnaku kang suci tali kutang saksi tresnaku kang suci
Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kaset tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Sabar lan laten ngangenteni yen mangkono yo bareng ndedonga anjen nyuwun marang Dewa Tresno. Aji setengah pambuka kali kadang-kadang sakit campur sari sandana. Spesial kembali yang punya meja 1, 2, dan 3. Yang punya prasmanan monggo.
sawah ngentekke kampung. Monggo Bapak. Sumpah opo jalukmu cah ayu ojo guyang guyu. Lali wayang lali petong yen urung tak trimo-trimo gantung. Kosek sabar Mas. Kalon sik sabar. Ini ki ndine. Ibunya sudah siap. Udah ganti baju. Siap lagunya sudah. Siap napa dereng? Oh Mas sik. Oh nggih, antri. Siap dereng Mas. Urung. Kayak dilempar nonon. Ini yang juragane sudah siap lagu dangdutnya. Bu. Sudah disiapkan. Udah siap lagu dangdutnya. Siap, Mas. Oke. Yuk malaria. Kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Sakit rindu pembuka. Sakit rindu terus sampun katur spesial kagem para tamu undangan. Kiko lucu, merucut ini. Ya, sabar ya. Nah, Tarik napas. jangan dilepas. Yang berani sini. Ayo berani gak? Ayo Ayo dong, sini. teman-teman sini semua yuk.
Dafa main Ayo kabro. Mas Dafa. Ayo Dafa main kabro. Lagi. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Tuntun tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang rapakal pali ning tanganku. Ilang barang rasa tresnaku. Yo bener telung repi. Mas Kayang lagi. Gimana lagi goyangnya Mas? Bisa nggak? Siap, yo. Kowe selalu lebih Terus sampai bawah. Terus, terus. Gak apa-apa ya, seru ya. Coba kendali para selendangmu. Yang lagi. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang rapakal pali ning tanganku. Ilang barang Rasa tresnaku. selendang biru ngaweni mati rasaku. Dafa, kamu lebih baik daripada teman-temanmu itu cuma ketawanya beraninya di luar Iya, doang. beraninya Ah, ketawain doang. Padahal kamu beraninya paling di berani luar, loh. kamu paling Tos berani. dulu gitu. Sebisa keluarga wisata Tangerang. Tangerang Mas. Sebisa Jaga keluarga foto wisata benar ya. Tangerang. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Rembulan wayah wengi
sumbangan saka aku dhewe. Oh, maksud Lumayan Bang Ibu. ayo naneh nya. Iya naneh Mas. Neng kene gen ketok apik lho. Lek Iki nyoting nyoting saka kono kono, lho ben sebetul. ketok mesra. Kok apik neng kene wae rasane kono-kono. Nek jaba. Oh, neng kono. Ayo. Ayo panitia mana panitia? Terminal Madiun Ngawi ngene dolan. Ya wis sepi to ya. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen nang Durut kudu kesakon di. pacar anake patukiran bakul pecah ana ing tengah perapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semana kowe janji karo aku. Matur suwun. Nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Monggo Mas Santo. Ayo Mas, Ayo go Mas tombo Santo. kesel. Arep nyanyi ta? Yen aku kangen karo sliramu. Kok bapake Mas? Tak sawang-sawang Apane? fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus jenengmu ning atiku. Apa kowe ora krasa takatin saben dina napa kalilan fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa? Ayo kita kesetor keneh Mas. Ayo 20 juta pertama. Seneng ning hatiku. Yo. Hey. Ayo Pak, keluarkan semuanya Pak. Jangan sampai lepas Pak. Ayo. Oh iya, tiba lho, Pak iki lho. Oh tiba. Wes 10.000 kok sia-sia lho. Iya. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semana kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yuk. Ayo Pak. Yuk. Yen aku kangen karo sliramu. Buka pake Mas. Tak sawang-sawang Apane, Nak? fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa dapatin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ah, iki Terima berhubung kasih.
Kami dari keluarga besar.